Anu butiran. Hah? Yo, aku tak butiran. Ih, jejer watu. Yo. Coba nih undangan wae dadi sak tim. Empeng. Kowe koncone rempeng. Enak opane ra enak. Ra. Tunggu lem. Wis oleh diamond, cuk. Dijol, Bo. Ayo, suwan. Langsung les. Iki apa arepan? Bounty wae. Eh, saya. Kok main parah. Loh, kowe kok sing kowe sing ngundang to? Mosone ganti urung bare yo. Ya urung. Wis aja sniper. Janger toh, pra kender. Awas awas awas, assassin assassin. Assassin kuwi iso metik-metik kuwi. Melayu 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 melayu, dikepung gak deh, iki. Melayu sik jerot, melayu sik jerot. Okay. Yo, wes kebak toh, yo, maju mana? Iki emangnya aku jerat, sniper jerat, omong, jerat, omong jerat, woi, woi, mati. Iki jerat, robot jerat. Kowe ngebuk sapa jerat? Iki lo, ngarepku iki, ngarepku, ah. Tembaki terus. Ah, tak ado hoking shot. Weh. Ayo. Wis tepatane ning wong emlan. Aku ben ngene sak suwe. Eh. Weh. Oh, motor rumah. Urip. Jret. Yo. Yo maju. Cepat 4 tim eh. Mundur sik jerot, mundur sik. Yo sampe. Mundur sik. Leng arahke kowe aja ngasih kecegat lho, nek kecegat ora iso. Mati kowe, ora to? Ora. Wah, jos sip. Jos to.